wis Laksmeng prau nenggih sang Palasara. Wancine bedhug tengane panase kawuran mendung palandene sumuk kang sarira. Daleweran riwene nenggih sang Dewi Laramis ingkang nyata saya hangganda arus banger abace. Kagiat sotaning galih sang Begawan Wisrawa. Dadya mangkono pangucape ora pati nduga mono. Iki ganda apa? Apa kene ana batang? Yen ana batang kena ngapa ora enggal diguwang. Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu. Menapa cinandika kisanak mambet ganda ingkang kirang prayogi ambune ora enak. Jatri sangga pirangu rinangkul kinempe kempet dosa nretnaning bawana sejatine iki apa nini tak jabel basaku. Kula nuwun sewu. Wetanggen kula badhe matur wonten ngersa andika kisan. Waleh-waleh menapa wontenipun wonten ganda ingkang kados mekaten. Tuwuh saking angga kula ingkang nandhang sakit angganda amis kados mekaten. Mila kula mapan wonten ing ngriki ciptaning manah kula namung kinarya srana pikantuk amargi pepadhan saking sih pitulungan ingkang maha agung. Lumantar lampah brata kula dados sateng baita ingkang nyabrangaken tiang-tiang ingkang sami liwat ing ngriki. Malah kula badhe matur mugi sineksen kiblat sekawan isining rinten dalu. Sinten kemawon ingkang saged ngruwat penandhang kula menawi wanita badhe kula dadosaken sederek Sinarawati. Wondene jalma priya kula badhe pasrah pongkokan. Pasrah jiwa raga dhateng panjenenganipun Penemban. Jagat Dewa Bathara wayah jagat mangestungkara. Dadi cetane kowe nandhang lara kang kaya mengkene nini. Inggih Panembahan. Iya. Mbok menawa tekane Begawan Palasara bakal bisa dadi srana-ruwating penandhang. Sariramu bakal tak klalar saka sawetara. Pauto eling-eling pandhita muda ing Satwarga nenggih Sang Begawan Palasara. Kedunungan daya luweh siga amurwani sedakep suku juga nutupi babana wasana linantik manjing madyan ingkang Bajra Irawana kang alingi wis kaliling menganing rasa dadi tumlawuh kaya keksi sagung jagat ngangut tanpa tepi.
ana daya luwih kang mijil saking anggane lumantar kang epek-epek begani Srawa sigrahang lalar sarirane sang dewi lara amis urut sawiji-wiji ketaman daya luwih ngumpul kang kawal mung dadi sak endoking manuk emprit waluya jati temah nirmala mamprung kang ganda kang ora kuciwa tiase sang Dewi Durgandini ingkang jati natmaja Nalendra Wirata Prabu Dirgabau sing resanangkum ing kiastan kapadaning sing Jrengking Puspitarum kasiliring samira nomre Aduh sang penemban sepinten topi ngeng manah kula paduka sasadewa kayang ingkang saged ngruwat badan kula waleh-waleh menapa rening sak mangke sampun sirna memala ingkang tumamengan kula kepanenga kula badhe matur sak wontenipun wonten ing ngarsa andika bilih sejatosipun kula menika sekaring kedhaton negari Wirata Atmajanipun Krama Prabu Dirgabau kula pun Dewi Durgandini penemban sepisan malih kula ngaturaken panuwun lan kula mboten badhe lincat saking prasetya kula penemban ii jagat Dewa Bathara layak to layak pasuryanmu kaya wulan purnama sumaratma wetahya ingkang gawe padhang lan tentrem tak waspadaki wiwit saka pasumbulan nganti jejempoling padha babar pisan ora ana gethek cacate Durgandini nanging kepiye maneh jernyatane titi mangsa iki aku nglakoni tapa nanging ciptaning rasa ora ana liya kejaba reh ning wis bisa paring pemadhang marang sira bakal tak tampa kabeh kang dadi prasetyamu aduh ngaturaken kenging panuwun namung kemawon kula ajrih menawi badhe wangsul dhateng negari awit negari Wirata dipun ubengi Nalendra sewu negari
ingkang sami ngayunaken dhateng kula pangajaping Kanjeng Rama Prabu Dirga Bau supados kula ing benjangipun winengku dening para satriya menapa dene Nalendra ingkang sekti mandraguna pantes dados mantu ing Wirata. Mila saking menika duh penemban kula pasrah jiwa raga wonten ing ngarsa paduka. Kula mboten badhe wangsul dhateng negari Wirata penemban. Drotyas wuyung ingkang sawang purnama sayektine kabejane wong urip omah-omah ora merga kahanan kang sarwa turah bondo bandu ing atase wong urip bebojoan mlarat apa sugih dudu dasar kanggo gayuh kabejan lan katentreman jare wis padha ngerti yen to bab kuwi mung gumantung ana rasa panarimane dhewe-dhewe mula kowe aja gelo dadi bojoning pandhita muda Begawan Palasara. Mboten penemban mboten. Tak ajab pengarep-arepku tepo ing rasa dana ing tepo lan temen tobating rila tegese dadi wong wadon kang sawanda saeka praya lan sajiwa. Sawanda tegese rumeksa marang kakunge kaya menyang awake dhewe saeka praya. Nyawiji bukti nunggal sedya sak jiwa tegese pesasat nyawa loro dadi siji. Wong ayu pun kakang banget ora ngira lamun tana jroning lelakon kang kaya mengkene jebul aku nemokake mutiaraning urip ora liya ya sira Durgandini. Wong ayu kaya wis ora kuwa ngampah harganing karepun kakang kasulistyanmu sasat widodaring kasuwargan. Aduh panembahan ngaturaken genging panuwun nanging lajeng kados pundi tasih wonten tengah-tengahing benawi wong ayu rasa asmara nyurung gregeting kabiraen ingkang satemah aku ora bisa ngampah harganing karep kula kang saka iku yayi aja narasa tidha-tidha ayo turutana brangtaningpun kakang wong ayu kara sing resang nangkung gonjing langit kelap-kelap katon lir kincang alis risang maweh gandrung
sabarang kadulu kirmo yakmayit pauto wis datan kawong ngampah harganing karsa nenggih sang Begawan Palasara Cumbana kaning madaning Baita Sang Hyang Prabancana Gidha Penggalih hanyapu barat gedhe gontal kapal kagulung ing banyu Sang Hyang Cendrakula rupa mangasas kadi angin pangsempal kaprapal sela-sela kapresat satulu mayu mangungsi kagiat kagodha kang Jaka bumi woi kok nun kula mbilung dalem Putri Sekar Kedaton Wiratayu tenan kok. Kowe roh bokonge semaput. Ayu tenan kok. Ora rugi. Aku kuwato saka negara Simbar Manyura. Wah, rek lampit prungkat kipul gacalar Singobar. Rebu dedengkoting wadya pitung bala gelar tak gawa kabeh kok. Nggih. Layak kok jangkep men.
Klambine abang. Silian. Wah, kok ora ucara kaul. Aku nek duwe bojo Durgandini. Janggrungan seneng-seneng 40 dina 40 bengi kok tanpa leren. Nggih. Golekno waranggana sing gedhe-gedhe kok. Mboten dikeki sing cilik. Nggo apa cilik? Golek iki sing gedhe ngantukan. Ngeten lho. Sing nglamar Dewi Durgandini niku mboten mung ndika, niku kuah. Ratu Siak Siem Sokodana. Udak Setegal. Tunjung Biru pun Ngargapura. Parang Gupita Prabu Hadi Sucipta. Pun nganggo tesmak mon Cik. Mbledhi iki cah cilik. Nanging ngendyono raja kaya aku kok. Ah nggih mboten enten. Sugi. Deloken kae. Pirang gedhong pirang prau, Mas Inten Baryan Jumrut Pinesti Hergeni sing tak gawa. Yen putri Sekaring Kedaton Wirata sida diwenehke aku, pisungsunge saya luwih gedhe kok. Ora mung kuwi. Deloken pirang-pirang jodang sing do dipikul kae isine sutra. Jodang sing sisih mburi kae 40 jodang. Isine pengunjukan sing negara Wirata ora ana, unjukan sing disumet murup kok. Oh ngoten. Sedaya niku arep tak aturake minangka pisungsun katur calon maratuaku Prabu Dirgabau. Wah ngoten mawon, gandeng kabeh niku rung karuan. Upami barang-barang niku digawa bali riyen. Kok bali piye? Aku wis bisa mesthekke nek klakon kok. Ngeten lho. Upama klakona nggih upami niku. Ning niku urung karuan nek sing jenenge Dewi Durgandini niku seneng kare sampeyan. Ayune tupondo nek nampek karo aku gagahe kaya ngene arep golek ratu sing rega pira. Kakek, nampek aku arep golek sing rega pira? Lho. Urung karuan. Ngeten lho. Wong wedok niku nek ayu banget niku larang regane. Nek elek-elekan ngen kula enten 50.000 sak kelasane. Enten. Ning nek kaya Dewi Durgandini cetha wong 1000 negara sing do nglamar nggih nek mboten ayu banget niku mokal niku mesti ayune kaya widodari niku. Ngenen. Kula matur nek wong wedok ayu larang regane merga nek wong ayu semangga waru niku pawakane dhuwur, bangkane ramping, payudara padhet isi, mripat amba nyenengke. Ketok otot bayune niku semu ijo, mripate gawe senenge sing nyawang. Lan sikep tandang grayang lan lagak lakon lelagiane niku nuwuhke rasa welas asih niku wong wedok becik katuranggane. Niku larang, tegese larang niku mboten mung perkara dijoli bondo brana picis kaya sing mangkandhake niku wau ning iso-iso mbethot nyawa, gondol nyawa. Lha kowe tau gandrung kok riyen gek dereng kena gula riyen. Pun kenek gendhes ki mak kluntung ngoten kok. Menjalar ke mata. Pun. Aning lara kok ngoten niku mboten kena disemayani. Suwening suwe nek mboten ngati-ati nggih nyampluk kiwa tengen pun. Luwih-luwih nek gulane pun dhuwur si kothok anggrok niku pun mboten saged. Kothok anggrok ki apa? Ngeten. Ning nek mun elek-elekan mon nggih sing kaya kandhake bilung niku wau niku. Elek niku nggih
nek nggen kula ngenten pendek gedhe bangkeane mbempeng sikile kandel. Payudarane gedhe kulite sawo mateng rambute tipis pucuke abang keset nyambut gawe gelem laku serong. Gunemane tur kasar. Niku lho meneh nek nandeng-andengi cedhak kuping niku tandha nek wong wani kalih wong lanang niku ampun dipek ngoten niku. Andeng-andenge ning endi? Cedhak kuping. Nek cedhak kuping. Ya sak karepe le manggon Dek. Nanging atiku ora kena sing ayutan maneh. Dur kandhiri kudu dadi duwekku kok. Oh, lha kudu napa-napa nek kudu. Pen duwe samu barange kok napa-napa kok kudu. Lah karep sampean wirun. Niki raja sewu negari pun ngepung negari Wirata. Mesti sing menangan dhewe aku. Upama digawe sayembara, adu katik kayang tos balu muleting kulit, aku ora bakal wegah. Upama dadake sayembara pilih, mesti milih aku kok. Oh, kula nggih dereng patos percaya nek niku. Sawe gak lo kabeh prajurit. Yes pantes kok cekelono gaman. Yen ana kesandung rata kabentu sing tawang, sing padha prayitna kok. Kumasumya pratangka pintu wiyat
samar pamoring suksma sinuksma sinuksmaya pinanggengan sepi sinimpen kelenging kabukan-bukaning parono talat kasabuk pedhet peteng dedet limengan Purayagung negari Wirata peksi jiwa-jiwa klanemaning Nalendra Wirata kesah satemahan andang resah lesu lesah tanpa daya balumbang asat kan tirta wadere samya kumambang sirna sesekaran gogrog dereng winanci kaprabawan duh kita ingkang tumpuk matumpa-tumpa manmanggung enggah legek ing kalbu ingkang musik lenging batin muhung penandang ingkang putra putri sekaring kedaton nenggih Sang Dewi Durgandini tanggap ingkang putra nenggih Raden Durgandana miwah Sang Rekyana Patih Muda Darma dadya mangkono panglucitani warda lamun to kababaring lisan Siang Pantara Ratri among cipta kula kanolyan kaeksi mila katur ing kang cundha maneh ing prasasat rageng kula Iwang Suksmana adilinuwih payungana jagat Wirata. Anakku nggih anakku wong Jenthara Durgandana lan kowe Muda Darma. Kula wonten pangandhingan dawuh Rama Diwaji amijing putra. Nggih. Wonten dawuh timbalan paduka sinuwun. Mestine kowe nganti wadeh nyawang panjenenganing ingsun. Aku nggonku lungguh ing saben dinane mung tansah kaya mengkene. Pangarep-arepku kaya wis sirna tumlawung musik ing rasaku merga kahanane negara Wirata peteng dedet limengan. Ratu Sewu Negara ingkang nyerangap tumbake larasing Kalantaka wis bebrondongan kabeh katujokake ana ing kutha Goro Wirata.
kabeh mengking dadi undrane ora ana liya nggonku Darbi Sekar Kedaton mongko nyatane saiki iki anak wadon Sidur Gandini lagi nandhang kaya mengkono. Oh nggih. Lakon apa ingkang bakal ndak sandang nanging bareng iki mau tak unggahke tak udunke rasa pangrasaku. Mbok menawa iki pendadarane uripku. Aku biyen tau nampa dawuh Kanjeng Rama Prabu. Jarene sapa mbuang ala nemu becik, sapa golek becik lunga alane. Wit-witan ingkang pangi ngisor dirempeli sing dhuwur dadi lemu, wit mbako sing dicewoki ngisor kang kari dadi mirasa. Wit ingkang kuru merga kemladean sing tumemplek yen to wis diguwang kemladeane sayekti dadi lemu. Ngono mau manut pitutur luhur dawuh wong tuwa mbiyen kabeh mau sabab dayane ngurip ingkang maune nguripi kang elek banjur ngalih nguripi kang becik. Kekuatane nguripe ora kalong mung ngalih nglumpuk menyang kang becik kaya ilining banyu. Yen sing pating sreweh dipepeti ilining nglumpuk mula dadine budine luhur rasane mulya. Nafsu kewani diguwang sing marake ora kepenak disingkirke. Nggih, Durgantana, kula wonten dawuh. Rene nyatane rasaku wis tak unggahke, tak udunke. Mbok menawa lelakon ingkang sinandhang dening Mbakyumu Sidur Gandini nggone nandhang lara amis. Iku mau dadi tandha lamun to ing besok bakal dadi ibu kang utama ingkang wenang nurunake darah ratu uga brahmana ingkang pengpengan. Bumi koncang kancing langit kelap-kelap katon lir gincang alis resang mawe kandrong sabarang ketulu ukir moyak mayik sangking jas baliwur lumaris akandrung duh hari sumitra Aduh, Rama Prabu jimat pengayuman kula. Rama Prabu pepunden kula. Ya piye Durgantana? Naki saking pemanggih kula. Prayogi Kakang Mbok Dewi dipun adekaken sayembara pilih kewala. Ya, ngono ya kena. Nanging coba saiki ulatana merga wis tetaunan suwene ora ana pawartane nggone mapan ana ing Benawi Ganggung. Ngono iki. Ulatana derekno boyongen bali marang Praja Wirata. Kejaba pun Rama wis kapeng lawan anak wadon. Bener apa ingkang dadi pertikelmu? Luwih becik diadekake sayembara pilih. Syukur-syukur yen wis entuk usada ingkang andalari Nirbaya Nirwikara negara Wirata. Kula niki ngestaken dawuh menawi tetel mekaten kula minangka salira paduka Kanjeng Dewaji kepamu kula lengser saking ngarsa paduka nyuwun tambangi dipangestu. Ya tak sangoni Basuki klebu kowe mundhut arma kawula nuwun wonten panggih dawuh. Awat-awatan uga lelakon iki ngestaken dawuh keparengamit padal paswanan. Nyanging kadung langkung kawasan
ngawruhi kang tekan palukon laku ning lekas lukita linuting hitung katun kadar ngamomo sing rasanan irem kembang popon tera tepan rarayungan long melengkung tumalong rumambat ing liyan maweh semu kang mawur ras wong ayu kabagyan lan kamulyan ingkang wis tak lakoni ana ing Gajah Hoya iki wiwit lelakon nalika semana jroning pun Kakang lan Siadi Anitih Baita satemah kumbak kumbul ana madyaning bengawan katempuh ing bayu kagulung ombak ing marih nanging saka kaparenging dat kang murweng dat pun Kakang lan Siadi durung kinukut jagate isih diparingi sugeng apalipurna temangsang ana ing oyoting wit mapan pinggiring benawi ingkang nalika iku pungun-pungun pun Kakang kaya ana jroning alam pangimpen ana watu ingkang apindha duwe pangga kaya manglung nyawuk toyaning benawi ana daya luwih kang mijil saka tapaku satemah saiki dadi kedaton ingkang sun paringi tetenger Gajah Hoya. Inggih pangeran. Iya, kejaba saka iku nganti titi mangsa iki pun Kakang pinaringan woing katresnan ya kuwi anakmu lanang Siabiyasa.
beja-bejaning wong urip omah-omah ora kaya yen to duwe turun mijil kakung besok bakal bisa nerusake lestarining lalakoning pun Kakang lan Siadi. Inggih pangeran inggih. Kula nggih nderek bingah kemawon. Ayo wong baguse kaya ngono. Putumu ya nyenengke ora, Gong? Nyenengke, angger tak slulupke banyu nyenengke. Gregeten tak celup-celupke sisan. Lah mbae ya melu njegur. Denggelmu ora. Wah, dapurmu duwe putu kaya tikus ngene rek pamer-pamerke. Timbang putumu kaya kucing. Ngeten. Gula wentah bocah cilik niku nek isik bayi nika. Lah niki lak pun rada sawetara. Wong biyen ngarani metu saka Margaina. Nah, niku enten kawruhe disundul wedale ngari-ari. Lajeng rah abrit sareng puser cemeng kejawi kasebat nika wonten sedereke menungsa sing medal sareng sedinten mboten mung menungsa kemawon nadyan denawa sato peksi buron toya menika sedaya kulawarga menawi dipun memulya tartamtu sami mbau reksa niku patokanipun tiyang jaman rumiyin. Nggih ngaten niku sanes piwulanging agami nanging niku namung patokan adat budaya. Mo wong biyen niku nek lagi mbobot mawon enten sirikane nek wong wedok sing badanipun lungkrah ila-ilane wong biyen ora kena cunduk jungkat mboten kena nganggo kembang mboten kena nganggo suweng mboten kena nganggo ali-ali. Sirikane lungguh teng tengah lawang ora kena mangan iwak mendo karo iwak kidang, iwak loh. Lan mangan bangsaning kutuk lele yuyu. Mboten kena memateni kewan. Bagong iki bojone meteng mbleh asu. Nek asu kenek kok. Sayang duduhe sing nguki. Dapur mok duduh. Drontos elek. Nggih niku. Lah gandeng niku nggih mung budaya nek dinut wong biyen niku sing memule sederek sing mboten medal saking Margaina niku adat lupiyosing pun nggih mung sekul golong pecel ayam jangan menir ulam sato ulam peksi lan sanes-sanesipun lisah wangi lisah sundul langit juruh santen dipun wadahi dados tunggal tape opak angin dipun tindhi timah satak sawe niku adat lupiyane wong biyen niku lah dene nek sederek sing medal sareng Margaina niku sekul golong gangsal dipun wadahi takir pontang ulam seganten lan sak pontangipun sekar cepaka limang jodo sing sak pontang katumpahaken sak jodo tindih timah lan sak panunggilanipun nggih kaya adat lupiya sing ugi sampun lumadi kula nderek bengak Ndara mugi-mugi ingkang putra abiyasa niki benjing dados mustikaning titah nyatlangening kalayan aklar pantamun cardinon kegonang sureng sorotetan padang kasor lan pajaring nemban apa wong ayu kula sanget temen kula mentah anak kula ibu aku njuk madang
Ibu aku njuk mancang kancane do mancang kok aku ora. Mbok digoleke to, Truk. Kok ya enak men ketake ya. Aku njuk ngombe Bu, aku njuk maem. Iya ya mung perkara ngono tak suntak katresnanipun ibu ya mung nyangka wae abiyasa. Semare koten prayitnu sumure dikwan balik diteyon kanggoyan bisa nyopor Sikra kang bala tuminga ajan samya ngadali ler dadet wileting kata dayang kong nguncan niti benjang sangaji micil wadinga ngedali wos Tresna Surawi Laka Mbok menawi kagyat rasing penggalih Kakang Mbok kula Durgandana. Iya Di. Adikku diadikku kapangipun Kakang tanpa upama. Syukur mangayu bagya sekedhi jumurung dene kowe prapta ing kene. Kok kowe ngerti yen aku mapan ana kene? Nggih, ngertoske mawon. Sewu margi. Kula upaya sagedipun pinanggih kaliyan paduka Kakang Mbok. Loh. Sinten ingkang wonten wingking paduka Kakang Mbok? Iki kaya Raden Durgandana. Kae ndak, Kang? Iya, Nak. Durgandana. Nek wong kene nek ngarani Mas Gondo. Sapa-sapa nek Gondo. Kowe Petruk? Nggih. Lah Bagong cek kaya mbiyen. Bagong bapake Pandu. Bagong kok iso bapake Pandu. Ora genah. Sinten Kakang Mbok lan kenging menapa? Jandewa Kakang Mbok sampun mboten dados tukang satak. Sampun tetaunan. Nanging kenging menapa? Jandewa Kakang Mbok mboten kondur dhateng negari Wirata. Ya ditepungake wae ya. Iki sang penemban Palasara saka ing Saptawarga. Nyatane ya iki ingkang bisa ngruwat penandhangipun Kakang Satemah ora bisa nggondo amis. Merga prasetyaku nalika semana. Sapa kang bisa nambani aku ya kowe ingkang bakal tak suwitani. Rene nyatane panjenengane sang penemban Palasara ingkang bisa maluyakake pun Kakang mula nganti titi mangsa iki.
Aku jinatu krama dening panjenengane Yayi. Raden aku njaluk pangapura. Lho. Lekno mripat. Aku putra Nata Wirata Raden Durgandana. Balasara. Kowe wis wani murang tata marang Kakang Mbok Durgandini. Karepmu piye? Gusik Raden sabar. Aja kleru panampa. Sarehna dhisik rasamu. Sekawit Sang Dewi Durgandini mitulungi menyang aku nyabrang Bengawan. Aku uga mitulungan panjenengane ngilangi larane Anggondo Amis mongko jebul Sang Dewi Darbe Prasetya. Sapa ingkang bisa ngilangi sukertane lamun priya bakal disuwitani dipasrahi jiwa ragane. Mula banjur kedadian kang kaya mengkene Raden. Kosek nek tak sawang rupamu bagus. Kaya-kaya kebak ing reh tata krama. Kowe kaya ngilet watak ing susila. Kowe pendhita muda ning patrapmu kaya sudra. Najan upama ta bener kaya kandhamu mau ning kowe kudu ngerti pernatan. Balasara. Tumrap wong salaki rabi kuwi syarate kudu seneng pareng karo wilujeng. Seneng ati loro dadi siji tegese pareng wong tuwane nglilani wilujeng. Werdine diseksekake menyang wong akeh kanthi srana pawiwahan. Ora kaya patrapmu kuwi Sumalana. Anggep apa? Iki mengko yen nganti kawang ora dening Kanjeng Prabu ing Wirata. Dadi apa? Raden, kok dhisik. Anane aku ora sowan menyang Wirata luwih dhisik amarga panangise Mbak Yunira, Yayi Dewi Durgandini ingkang nelake lamun Wirata kinepung Ratu Sewu ingkang lamar. Gedhe samar karoban rasa kuwatir yen to Prabu Durgabau ora bakal marengake Yayi Dewi Loro Amis dirabi dening derajat pendhita kaya aku iki. Mula aku nuruti kersane Mbak Yumu, apa aku kleru? Kudune kowe mikir. Elingo. Sing mbok rabi kuwi dudu wong wedok palanyan. Kowe wani garwa Kakang Mbok Dewi Durgandini tanpa pawilan Kanjeng Prabu Wirata. Kowe ora dililani. Tegese kowe maling, kowe nyidra resmi, kowe ngrusak Turasijo. Kowe nantang lan ngina karo Ratu Wirata. Babar pisan aku ora was ora Kakang bebangan.
mangsuk nariming kalbu budine kang den bawani penganing Casukarila. Ayo ngaku kowe wong saka Saptawarga. Ayo ketokon budimu. Aja mencap-mencep. Kowe batal pusakaku. Apa mbok kira wong Wirata gumun karo Dedapura? Ora ana pangarep Kanjeng Prabu. Gegatang larat Atma Dani Wanudya. Dimen dipek karo pendhita gunung. Kaya Dedapura meh Palasara. Ing atasyat Maja Ratu kudune kebak watak tata krama. Nanging gunemamu kaya wong urakan. Kaya sipating sona kuwi dur gandeng. Ndang dibelah terus. Sik. Mula peh dadi Gusti Pangeran Harya kamun kemlinthi. Sampeyan kemlinthi kok dupe anak ratu nyewiyah karo pendhita gunung mangsane napa? Dadi ngoik kowe. Wah, nganggo setut, Truk. Ya ben kena dijak dolan. Digawa senam pagi ya, Truk. Ya anakmu ngingu kirek kok ora tau ngejak, malah gur makani wae ngedusi. Nek ingon-ingon ki mbok sing kalap gawene ngono ora ngedusi makani. Anakku ya indung kok. Wong kirek kok bendina kok kur diduske wae ngantek wangi dheke dhewe ledis. Malah sing duwe ra tau adus kok. Malah kirike gur didusi ae. Cangkeme. Aku. Ya, cek wanine karo Ndara Palasara. Wani no. Asu. Niatku iki ya asu kok. Pun sakniki sampeyan niku nyuwun pangapura mawon, ngono. Pun to, dadi kewan brangkangan karo dadi menungsa kuwi saelek-eleke menungsa upamane niku ijik penak dadi menungsa. Halo nek brangkang ngono kuwi piye ya, Tru? Lah piye to? Apa sing jenenge Sucet Dulit? Sucet Dulit ya. Jare Mbah Dono warung watu. Nek Sasmita Gendeng Pangkur iki Sucet Dulit. Oh, dapure ra. Pun apa hak hukum ngantek sempal cangkemmu. Nek ora njaluk ngapura, sengara kowe kok ngapura. Ayo kumelku cemrah maratani panembahan sampun kami tegan dhateng adi kula
kula ingkang nyuwunaken pangapunten Penembahan karo Wasta Penembahan. Pasangkali matabe sinabetengi ladune dumaweng tawang tuwangi lepat ning tulah manmu. Kula nyuwun pangapunten ingkang ageng Kakang Penembahan. Iya ora dadi boyo ngopo Durgandana. Penembahan sepinten topi ing manah kula dinadi kula sampun urwat saking Papa Cintraka. Namung prayogining lampah Rene kula mundi dawuhipun Kanjeng Rama Prabu supados Kakang Mbok Dewi Durgandini kaboyong dhateng negari Wirata yen katen mbok iya kepareng paduka Kakang Mbok dhahar atur kula dherekaken kondur dhateng negari Wirata Kang Mbok. Jojo muntap lir kinetap duka yayah sinibi Jojo bang mawingo wengis jagat diwa bako. Oh dadi kaya ngene iki to lakonmu Durgandini. Aku wis nyawang wiwit mau. Wong klunah-klunuh sing mapan ana kene iki jenenge Palasara. Aku ora duweni pangajap lan ora duweni pangudang babak pisan yen to anakku entuk pendhita. Ayo mulih. Ayo mulih. Karo kingkin ler manguswa kang layon denya ilang memanise wadananira layu kumel kucemrah maratani Kapecana kula nderek ing kalepatan wonten kula. Ora susah kakek gunem kang tanpa guna. Durgandana kula wonten tombakno kreta.
iku mesti kaning kalbu rasa penyas rantaning pun angranmu Mas mesti kaning jantung son kanthi majeng paku Yayi Sosra Dimurti kula wonten pandikan dawuh Kakang Prabu ya senajan Syaduka ngarepake Durgandini pun Kakang ya mengkono nanging wong urip kuwi nari kabecane dhewe-dhewe. Inggih, Kakang Prabu. Ya. Upama temengko pun Kakang sing tinampa siadya aja serik mboten, Kakang Prabu mboten. Semanten ugi kosok wangsulipun menawi kula dipun pilih dening Dewi Durgandini. Paduka Kakang Prabu ki sampun nawetelaken raos sak serik. Ya, ora. Saya kabeh Purwadyabala kinen padha miranti. Aja nganti ketrayak ing lakon. Ngono nggih. Luwe-luwe aja nganti kewirangan ana negara Wirata. Nggih. Kok Prabu ngestaken dawuh. Surat Ambataruba mawurahan Dewi Durgandini ingkang wis mapan ing pepanggungan Naganta sakedhap ngusapi kanang waspa ingkang daleweran miwah gemeter kang suku labet kaya ndredeg wel-welan ingkang musik tenging batin muhung citranira sang abiyasa pinisahake dening lampan ginendhong nyemot dening sang Begawan Palasa manjing ing Saptawarga kawusa kocap najan dampyak keng Praja Nerpati ingkang padha mbagusi maneh-maneh sulas-lagane pating cepaplang ana ingkang ngelus brengose ana ingkang ngethoki rambute ana ingkang nganggo kathok komprang ana ingkang pamer kesugihane ana ingkang mamerake kekendelan lan kasektene nanging sejuga kewala datanana ingkang nabet aning telingatin nggih Dewi Durgandini dadak sakala mangke ingkang mencolong cahyane mandhap saking kreta anenggih Nalendring Astina Pura Prabu Sentanu ingkang anggendhong sang Dewa Brata
Iya, Ger Dewabrata. Anak golek ibu. Anakku geran iya. Iki arep golek ibumu ya. Enggak, betul tipu ya, Bu. Monggo betul tipu. Aku telah dolanan karo tipu ya, Mo. Iya. Delengko aku ditukokne karak. Oh, anak ratu kok mung karak. Aku teneng ting rada kosong. Lai dipundi ibu Kae delengen sing mudhun saka pepanggungan kae. Kae putri negara Wirata. ibu kae ibu mo. Dewabrata. Ibu ayo le pot nang kene ibu ayo le monggo karake ndak telantek. Iki anake sapa iki? Aku Dewata. Nang aku Dewata. Ibu ya ule. Lama nengon lama anu. Ramamu kenek panu. Lama anu. Piye? Lama anu. Ayo ibu anu lama anu. Ulat kati tatet barong kang pamulu halus manis mawe kum sembada gem atetek mondo rangkung agorepan pantas tatya malakum
Yok sukmu adilinuwe babar pepadang marang jagatku. Oh, sang putri Sekar Kedaton Wirata Dewi Durgandini apuranen aku Prabu Sentanu Murti Nalindra Gong negara Astinapura. Iki atmajaku jenenge Dewabrata. Aja kurang pamengkumu ya Sang Dewi. Sinuwun lare menika rumaosipun kula ibunipun kang mengkono ora jeneng mokal jernyatane pasuryanmu tan berbeda kaya ingkang minulya garwaku Dewi Gangga ingkang nyatane wis murut tepet suci. Dewabrata kene-kene nderek pun Rama ya lho gosek to. Iki Dewi Durgandini putri Wirata. Ibu Ji. Ibu ya Bu, boleh ya Bu. Ibu boleh. Sang Dewi, kepiye rasamu? Sinuwun sanget mboten nginten. Raos kula gumeter. Suku kula mboten saged jumangkah. Inggih labet kabebondet dening lareng kang nami Dewabrata menika. Sinuwun nyuwun pangapunten ingkang agung. Menapa ingkang saged kula aturaken dhateng paduka? Lho, iki sayembara pilih. Nyatane semono keng para ratu mau siji wae ora ana kang mbok pilih. Aku nggawa anakku. Aja kok jeneng yen to aku iki ratu kang golek-golek nang nyatane gedening uga rasa tresnaku marang sira Sekaring Kedaton Wirata. Ya siji gawe loro gawe yen to tinampa panglamare Prabu Sentanu iki ya mesti wae sing ngandika Kusuma Dewi Durgandini kudu bisa nampa anakku Dewabrata. Ibu aku nyerah ibu aku mau pisahkan ibu. Inggih to menawi tetela mekaten kados wonten cundhuk ing raos kula mboten badhe kawraten raos kula gigogloh inggih labet anggen kula mesakaken ugi dhateng ingkang putra pun Dewabrata Sang Prabu. Iki malah Ratu Ngastina Prabu Sentanu. Nggih. Sinuwun Prabu Durga Bawi nggih kula Nalendra Ngastinapura Prabu Sentanu. Menika anak kula Dewabrata. Aduh Rama Prabu. Nyuwun pangapunten. Ingkang putra pun Durgandini sampun anetepaken bilih kula kedah suwita. Dados kagunganipun Prabu Sentanu Rama. Mrimangsut narimeng kabubutine kang den bawan penganing Casukari. Lah ya ngene iki tegese
jumbuing rasa. Ya ora dadi baya pengapa wong nyatane Nalendra gedhe Praja Hastinapura Prabu Sentanu. Akeh ratu tetelukane. Jembar jajahane. Sang Prabu tak pasrahke getih setetes daging setampel. Muga-muga ingkang sedya hayu tansah manggiya rahayu. Mangkara kingking ler manguswa kang ayon banyu ilang memanise wadananira layu kumelkut cemrak maratani marang sariranipun oh sak marga-marga datan kendhat panangise sang Abiyasa Gidha Yase sang Begawan Palasara ewuh oyeng pambudi nadyan to tinambak kanthi srana apa wae parandene datan mandheg panangise sang Abiyasa pepet pepuntaning tekad sang Begawan Palasara sigra jumangkah kang suku angener negari Wirata ciptaning galih anu supados ingkang putra sang Abiyasa saged muningali gelar kang ibu Dewi Durgandini kawusaha cahap saya tebih lampahe wis prapting lebeting kita gara negari Wirata kedhep tesmak ingkang samya muningani lampahing sang Begawan Palasara anggendhong sang Abiyasa mangkono pangucape sang Abiyasa Mama kita kali ibu lamaku jaga ibu lama aku ngelipu ya mo aku ngipu jaga ibu lama iya menengo ya Ger kok ketemu ibumu ya Ger oh wadananira ayo kumelku cemrah maratani kowe menengo ya Abiyasa ibu ndemo ini wong bilang-bilang lah ibumu kuwi putri kraton Wirata iya aku tak dolan lana aja ya Ger Abiyasa ora tetilu wae aku tak lo ibu yang oh. Oh, cakep lah dong, cakep lah.
Cakep lah cewek kowe. Wow. Ini ibuku. Ini ibuku ini. Ini ibu tuh. Ger ojo yo ger. Abiyasa Apa ini ibuku. What? Wait. Ibu tuh. Abiyasa dewa. Sapa iki? Sapa iki? Abiyasa dewa brata. Hey. Lele. Ada di teteng aku mau. Ada di temu aku. Tante mindah saya. Oh. Ai, ibu tuh. Ibu minta apa? Ibu minta apa? Dewa Brata. Oi, tak apa we? Iki sapa iki? Atu? Biasa. Yasa kok cilik men. Ngertiku Yasa ki tuwek. Udah aku anu ibu tuh we. Kowe anake sapa? Mambu ibumu. Dewi Durgandini iki ibune Dewa Brata kuwi bojoku. Kowe anake sapa? Anake sapa iki? Ayo, mulai. Pak, jewer kupingmu kowe. Mulai ora? Udal we. Anjen. Ada ya. Anjen jama ya. Nang aku ning. Kowe iki yo gene abiyasa. Menengo nggonmu nangis. Wong kon meneng kok malah biru. Aku ditutup aku. Sopo sing mani nyempalani kowe? Wonge alak. Atane abang. Wonge alak atane abang. Aku Palasara. Endi sing mani nyempalani anakku? Aku wonge, aku Prabu Sentanu. Ngerti yo? Dewi Durgandini wis dadi kukupanku. Dudu perkara iku. Nanging kowe wis wani karo bayi wingi sore. Arep apa? Aku ora trima. Mergo anakmu kurang ajar. Ayo, go bali, ora
Apa iki? Aduh tak, pinteng gue. Jagat Dewa Bathara. Wah, negara Wiratasaya remuk bubuk dadi rempon yen kaya ngene carane. Aduh, Durgandini, lakon kok kaya mengkene wong ayu. Rama rene nyatanipun langkung rumiyin pun Dewa Brata nanging kados pundi malih keparenga matur sejatosipun abiyasa menika anak kula kalian Kakang Begawan Palasara Rama. Matian lelakon kok tumpuk matumpo-tumpo kaya mengkene ya. Aduh Palasara kadien ngono kabar sumebar pawarta sing rata kuwi bener tinemune. Kowe wis anak-anak karo Durgandini. Mboten trima hal sing manah kula. Kados pundi malih munyatanipun Durgandini sampun dados gadani Sentanu. Durgandini saiki manut rasamu piye? Inggih. Menawi saking pemanggih kula wiwit iloleng jaman kina nyebataken bilih sadumuk bathuk sanyari bumi. Ingkang werdinipun tiyang estri ingkang sulistyeng warni dasar darah kraton menika tetimbanganipun kalian bumi utawi negari. Sabanjure keparenga matur kalian Sinuwun Prabu Sentanu. Piye wong ayu? Menawi pemanggih kula anut wawaton cara kina kados pundi mekaten kala wau. Iya. Dewa Brata. Apa nama? Ibumu arep ditimbangi nganggo negara. Tegese iki mengko kudu milih salah siji. Iya, Mang. Milih ibu apa milih negara? Yen milih negara kowe duwe negara Ngastina. Nanging yen kowe milih ibu tegese kowe ora duwe negara nanging kowe duwe ibu. Ibumu ya kuwi Yayi Dewi Durgandini. Aku seneng duwe ibu lho, Mo. Nadyan kula mboten ngajab negari. Nang nyatanipun menika dawuh saking paduka piyambak. Abiyasa ayo mulih dhisik.